Walah kekek. Serampat. Walah kekek. Jamong. Terutang ayo. Walah kekek. Gudril, Mas. Loh, Lololing. tahlilan. Elek. Elek. Mbok dituruti to Mas tahlilan kok iso. Nah. Allah. Nah, ayo tanggung jawab. Tanggung jawab. Sesuk malah kaya main di budalne ngono lho. Lah kene nyuwun kuwi kok sampean kok iso mangsane angger jebles wae. Mula alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu, Om Swastiastu. Salam rahayu, salam budaya sedayanipun. Mas Dalang. Nggih. Alhamdulillah dalu niki saged sowan gaprang Oh nggih. kaya omahe dhewe. Oh, Muga-muga sing mirsani dalu niki adohke bilahi cedhakke rejekine Allahumma. Amin. Muga-muga tetep ginanjar kabagas kawarasan, insyaallah sehat sedayanipun Allahumma. Insyaallah kabagyan kamulyan katentreman mayungi piyayi gaprang sedayanipun Allahumma. Jan kaya bengi iki kesiram banyu adem Mas Jo. Iya, iya. Nggih. Sing mirsani kaya ngeten iki kaya senenge kula Mas Dalang. Nggih. Weh jan tenan. Nggih. Kaya-kaya rukun, kaya-kaya guyub. Ning Guyub, aja gawe tembung kaya. Ning yen iso tetep guyub lan rukun. Oh nggih. Beda panemu aja padu, beda pendapat aja njalari pegat, beda pilihan orang ngrusak anggone leh nyambung seduluran. Oh nggih. Insyaallah tetep ngrembaka, gaprang tetep jaya-jaya salaminya Allahumma. Amin. Jajali melu seneng to sampean? Seneng wong ditanggap kok. Lho. Mboten kok mergone ditanggap tok. Ha iki ditanggap Mas Dalang ya lenggah iki ya ditanggap. Yoga lenggah ya ditanggap, sinden lenggah ya ditanggap, ngono lho. Iya, iya. Kabeh iki ora kok nemu nggon tatanan perkara ditanggap mboten. Niki go pratikle masyarakat wis gumolong nyawiji gelem mengangkat harkat martabat Indonesia, mengingat destinasi wisata budaya religi, insya Allah iki bisa membawa nama harum desa Gaprang sedayanipun. Amin, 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 amin. Ngono Mas, dadi melu seneng ngono lho. Seneng piye? Loh, lah ngapa kok ora seneng? Dalange seneng, yogane seneng, musisine seneng, sindene seneng, saya sing mirsani ya nderek seneng. Aku ki padha karo mulih kandang. Kok mulih kandang pripun? Awake dhewe mbiyen ki ya ning kene iki taun 2004 2005 iso go kene. Nggih, nggih. Ya ta? Nggih. Karo bocah-bocah arsiku. Lah ya kuwi to. Campur sari mbiyen ya awake dhewe ya ning kene. Nggih. Saiki ya ning kene.
Senengku ketemu cah-cah ki aku seneng. Seneng pripun? Ya seneng iso srawung silaturahmi awet kene iki seneng. Ah terus Sing rada pegel ku sitok. wong rene iki paling kelipur kok iso pegel ki ngopo? Lek ngenyang ndridil tau. Kowe ora ngerti. Pangapunten Mas Dalang, Oh Mas nggih, Joko. monggo, monggo. Wong kuwi nek wis nyambung sedulur aja mikir not. Loh iya lho. Nggih. Bos, Nek iso awake dhewe khusus ngaprang besok tahun ngarep 50%. Amin. Oh no. Wong iki gentle. Sesuk tahun ngarep 50%. maksudnya piye? 50 DP, 50 pelunasan. Cocok. Waduh, gedeng aja lho. Bangsane. Tapi aku seneng bos. Iki lho. Nggih. Aku Pak Dalang. Nggih. Pak Dalang jenenge ndi? Lho ora enek jenenge. Wah, Pak Joko ki Pak Joko. lenggah. Nggih. Piye? Kula remen sangat saestu. Kula niku teng gaprang khususnya teng kene tlatah ngriki. Nggih. Saya itu dulu mulai tahun 2004 2005 niku sapa ngriki. Ngriki dulu ada campur sari apa jenenge? Cipto Aji. Kula riyen kalih kritik kalih bapak kula Jelega biyen ngewangi bocah-bocah ngriki dan alhamdulillah campur sari menika saged ngrembaka saged terkenal, Pak. Amin amin amin. Untuk wilayah Kabupaten Blitar niku saged terkenal biyen. Lho Alhamdulillah. saestu, wong saking lho. Campur sari Cipto Aji niki campur sari paling larang Oh ngoten nggih. sak Indonesia. Lho, kok saged Mas? Sak lagu 7 juta apa tau temen kowe? Lah kok iso ngono? Loh, Texan langsung taur kok biyen langsung bar biyen iki kene iki. Kowe yo Lah Cipto Aji tenanan. Ya, biyen- Mulane kula ngriki kalih lho, ngriki enten dukun kondang, Pak. Sinten? apa ya? Ateng iki sakniki. Ateng wis kuwi kok mudeng ateng barang. Alah wis biyen iki lemu sakmu kuru mbuh kena kencing manis opo pisah kuwi. Pangapunten Mas Joko. Nggih, monggo. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran Nggih, Pak. ingkang sampun dipun tanamaken kalih Pyayi Jawi. Pramila menika ingkang para-para Nggih. bumi lenggah sedaya Nggih. bekteni dalu Oh, menika nggih. nuhoni Nggih. undanganipun warga masyarakat Gaprang. Mula niki kena kanggo Saestu. titikan Mas. Mulane saestu, kula niku kalih Mbah Lurah ngriki pun plek, Pak. Mas. Kalih Pak As menika kula niku pun selawung sabet jagong. Menika alhamdulillah kula niku pun koyo sedulur, Pak. Kalih Mbah Lurah Gaprang menika. Amin, amin, Pak amin. As menika memang beliaunya itu Pak jiwanya itu lembah mana? Pak Aas menika ingkang beliaunya itu di mana? Nyapet to tak dudoy aku nyapet to jane iki yo. Lah iya, Pak Aas menika lak sampun sapet jagong srawung. Lah iya wis. Kenal sampean. Yo splek no. Lah iya nek Pak Aas Lah, niki mandeg Pak- duding. Pak As Lah menika kuwi kebablasan tanganmu Pak Aas ngene langsung. Pak As menika. Lho. Pak Aas iki ngene lho, kok ngene iki nyapa? Sing ndi to wong iki, Pak As? Aku suwi rene. Nah, ini niki Mas Joko. Nggih, nggih. Mula seniman kuwi aja waleh-waleh srawung. Menika Pak As, menika Mbah Lurah Gaprang menika. Dah jan kok yo ireng men to Pak As. Kowe kok tak culek mripatmu kok. Ireng ki sing dalan lho, nyapa to jan iki. Wong ki Menungso lho, Sel. iki, menungso aja ngremehke barang sing ireng. Lih, aku ra remeh. Mripatmu kuwi nek Eh. ra nek irenge nek putih kabeh piye njajal. Kowe kok ngomong ireng ki lho, mripatmu kuwi lho nek ra nek irenge terus piye? Nek putih tok nek ora kaya kuntilanak kowe. Jajali, ayo, Glon, rambutmu nek ning kene digawe putih. Ora kaya wong kelainan. Kabeh iki sembarang ki nek ireng aja diundamono, aja dipaidu. Loh, aku nama itu. Justru malah Mbah Lurah sing ireng ngene iki Kowe iki tatutne rene rono, tatutne rono rene. stop penonton aku ya. Mbah Lurah sing ireng itu menunjukkan bahwa beliaunya sebagai Mbah Lurah kuwi gelem andap asor, gelem srawung kali warga masyarakat. Alhamdulillah. Loh iya, enek Mbah Lurah sing ngresiki iki malah patut dicurigai. Mergo sok kalau seneng tenguk-tenguk ning bale desa, ning omah ra tau gelem metu, ora gelem srawung karo warga masyarakat. Mulane Mbah Lurah ki ireng, gelem srawung kali warga masyarakat, Pak. Bahasane dagelane arep kisinan ini iki, Mas. Nggih, nggih. Isinan matamu. Lho saestu to Pak Joko? Nggih, leres. Lho saestu, mergo Mbah Lurah menika menapa? Sebagai presiden rumah tangga, sebagai presiden ana ing desa, Lah. wong beliaunya itu selalu andap asor, mempunyai tanggung jawab untuk mensejahterakan warga masyarakatnya. Arep sejahtera wong lanang, korbane tetep wong wedok-wedok iki lho. Lah nyapa? Wong wedok-wedok iki ya tetep dadi korbane wong lanang. Lah kok iso? Kok iso ngomong sejahtera? Lho iya no. Sing Wong lanang ki ireng kaya ngene iki nyambut gawe dienggo nyukupi wong wedok lho, Bos. sing Hei. nyapa? Sing kudu disejahterake iki wong wedok-wedok. Lho lah iya.
Wong lanang ki korban kulit, korban rupa, korban fisik demi kesejahteraan seorang istri, demi kecantikan seorang istri. Pembelaan Mas niku. Ora pembelaan. Pembelaan. Delon, sing wedok delon ayu-ayu ngene. Sing lanang delon ireng-ireng kaya ngene. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi seorang istri, Bos. Ora kok demi seorang istri. Wong wedok dandan ayu ki pamrih nggih nyenengke bojone. Sing ngomong sapa? Dandan ayu mergo nek wayang. Jajal ning omah, engko lek nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Saiki ketok enek wayang sing delok akeh dandan wedakan ayu. Ya ora? Engko lek ning omah delon, wis ora gelem wedakan. Belek tok sing dipamerne bojone. Nggih Pak Joko? Nggih. Lho, iya Bos. Arep belek tok kaya ngopo? Pengorbanan seorang wanita itu berat, Mas. Berarti apa? Kowe nek arepe nyuwun napa-napa nek ora diladeni wong wedok terus pripun? Delok apa-apa sing nukokne sapa? Lah nek kebutuhan maem, kebutuhan kopi, kebutuhan apa wae. Lho kopi nek gula kuwi sing nukokne sapa? Wong lanang, Bos. Lah iya. Wong wedok mek nyepane tok. Ya ora? Iya apa ora? Iya. Wong lanang iki pengorbanannya luar biasa lho. Hidup wong lanang. Hidup. Hidup wong lanang. Hidup. Lurah ngono kowe. Kowe arepe meni hidup nek kowe arepe nyuwun wedang, nek umpama sing ning pawon wong wedok sing kebledosan gas dhisik sapa? Wong wedok. Sing kesokan banyu panas sapa nek ra wong wedok? Korbane wong wedok gedhe rekosane ya gedhe. Ngono lho, ra maido wong wedok kowe. Lho, sing nukokne gas apa? Wong lanang. Duit saka sapa? Wong lanang. Wong wedok saiki gelem cenik geni. Ora gelem, Bos. Ya ora? Ya. Wong lanang nyambut gawe lho. Iya iya iya. Hidup wong lanang. Hidup. Ya iki kelakon apa to ya ya. Awake dhewe iki termasuk Ibu-ibu lenggah ngene iki karo ndonga. dongane apa? Ndonga garwane sing ning dalem saya gelem tindak rene bareng-bareng. Ki nek wis rumah tanggane rukun harmonis, garwane ya seneng, ibune ya seneng, nek leladi ya seneng. Nek nganti kowe wong wedok merengut ae terus kowe arepe golek apa jajal? Lho, tuku lho. Itu ki. 150 e guyu aja iku. Nyepelekke wong wedok iki. Apa? Nyepelekne wong wedok, Mas. Aku. Harkat martabat kaum wanita kamu rendahkan, Mas. Yang merendahkan siapa? Ibu adalah nun sewu, adalah sebuah mahkota. Wong wedok ibarat kuluk utawa songkok. Wong lanang iki ndase lho. Enek kuluke ora enek ndase sing disokoki apa? Ayo. Apa kowe? Iya iya iya. Ning wong wedok iki sing gendol kowe nalika semono lho, Mas. Sing mriksani sapa? Wong wedok gelem meteng ulu-ulu ning bidan, pangah ngenteni wong lanang. Lho, Ya ora? ning sing biyen ngukir irungmu kuwi wong wedok, sing ngukir lambemu wong wedok, sing ngukir matamu wong wedok, sing ngukir tangan sikilmu ya wong wedok. Jajali. Lerane wong lanang dadi. Nah. Kowe tau tumon wong wedok kawin suntik. Hidup wong lanang. Hidup. Ayo. Dalange jane lara apa lho iki? Kok melu ngene Iya bareng. wong lanang kok. Burimu kuwi didandani kaya ngene tujuane apa kuwi? Nyambut gawe kok. Jajal ning omah, apa gelem dandan? Ora gelem. Ngene iki sikil nggo sirah, sirah nggo sikil. Akrobat piye masamu? Cangkemmu lho. Ampare basan ki adus keringet. Loh, kok kecut no? Pangapunten Mas Joko. Nggih, nggih, monggo. Kula ki nelongso nek mami Mas Loh, Pluto. nelongso budal kowe. Nek sampean ki umpama mikir sepihak ning ya pikiran wong wedok. Lah sepihak aku. Saya berbicara realita, Bos. Wong wedok ki nalika nggarbini neteng 9 tahun 10 wulan. Kowe ora ngerti. Lho kuwi jane meteng mau tumor kowe iki. 10 dino. 9 wulan 10 10 dina. dina. Nggih to, Mas? Nggih. Direwangi toh nyawa toh pati. Gembol ponang jabang bayi pamrih ben slamet. Lho gene kowe kok nyonyo ibu-ibu Kowe nek muni hidup wong lanang mula aku ora muni hidup wong wedok. Ayo. Karena saya tahu tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Ayo ngomong kowe. Si ngomong sapa? Tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Siapa? Karena yang bisa menghidupkan adalah wanita. Si ngomong sapa? Iya no. Teko wong lanang-lanang, engko jam 5 isuk hidup dhewe iki. Lho apa kuwi?
Hidup dhewe. Tak giyedek tenan. Kowe mesti jalan masih mesti mak. Wah, bleset Mas. Pangapunten Mas, Joko pangapunten. Nggih. Nek kula kalih niki eleke ngeten niki Mas. Kak. Endhog iki sok kala padha putihe nek Iya. netes dadi kuthuk ya beda warnane. Apa kowe? Nek kula ngomongke bab ngeten niki lak rasa to Mas. Nggih. Kula niku ngomongke ibu-ibu lenggah masyaallah sampean ngerti. Repote ibu-ibu kuwi nek umpama dhuwit 50 kon ngubengke sesasi, gedene seminggu ra nutut Mas. Kok sampean maido ki lho. Jajali. Sembodo kowe karo bojomu ya An? Yo. Aku wong lanang lho, Bos. Lho sing ngarani awakmu jengki sapa ya An? Bojo kuwi lho saya. Nggih. Saya itu mempunyai moto bahwasanya Hmm. happy wife, happy life. Gaimu pladu kok dadak omonge happy wife happy life barang. Mbok ngiring nek pladu ngono kae nggo sentolop ning bathuk ngono kae. Happy wife happy life Oh, barang. cangkemmu iwak ya melu mangan lho, Kak. Kok aku ya glewak kowe melu badok lho. Hei, kae ora tantene dhewe ngawur. Lah ndi? Ha iki malah njaluk sithik iki. Mas Joko ya pancen yo bolo plek kok. Iya. Nun sewu. Nggih. Pak Joko. Nggih. Pak Joko. Nggih dalem. Weh, Pak Joko. Napa? Tangannya koran tok lho, Pak Joko. Happy wife, happy life. Terus Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. saya pasti membahagiakan sampean. Tuh, saya itu selalu memprioritaskan kebahagiaan istri saya. Aku ngerti nek ngalor ngidul bojomu gandeng ngerti pamer Iya. we. Pamer apa? Wong tau tak col mah nyolong ya apa-apa dikirane. Mangsamu. Tak dekene masalah lagi tak col kok nyolong buah to dikirane. Ngono nek muni ayu dhewe. Ayu dhewe no bojoku. Lah nyapa ora mbok jak rene? Tak jarene ketok elek no. Lho, jare ayu dhewe. Lah iya ayune krek dhewe. Lek awur wong ketok elek. Oh, masmu iya. Dadi ayune dhewe. Apa iki? Lho. Lah kowe arep ngomong apa jajali? Wong Mas Joko ya Mas Joko. lega. Dalem. Rene ya. Emoh, Tak mong ngene. golek urip dhewe-dhewe iki. Rene ya ta. Wegah. Rene. Aku karo sampean sedulurne nek perkara nyambut gawe iki mau wis lara atiku aku. Lara kok teko kowe. Lho, Teko. ora kok perlara kok teko ning paling tidak ki rene iki piye carane ben awake dhewe padha-padha melu mikir. Bah, lah nyapa kok wis dipikir panitia. Lho. Piye ta sampean Wate mikir banyolane mumet kok mikir kene. ikut melihat Wis tak delok lho, akeh lho wong ngene lho. ngrasake bengi iki lho. Bojo kowe nganggur kok ngrasakne apa? Maksudku ki Mas Joko lenggah Nggih. ngene iki sak ora-arane sampean ngerti. Ya ngerti ya linggo ya dadi dalang, mosok ngono kernet kowe ora. Loh. Wis kowe omong dhewe jajal piye? Ngomong dhewe Mas Samu lho kowe nyambut gawe apa ora kowe iki? Kowe iki kok angel to kowe iki. Wong nyambut gawe wong loro ki paling ora nek wis blangkone padha, plambine padha, jarike padha, bathuke padha, penemune kudu padha. Ora iso padha. Sebabe Iki ne beda. Lho, malah gedhi dek. beda kok soe kono. Pak Dewan. Ngono. Siapa Dewan? Loh. Jare bojomu ya anggota. Bojoku ya. Hmm. Tapi saiki nyambut gawe beda. Ning ndi, Mas? Ning gone kantor wali kota. Wih. Berarti pun diangkat, Mas. Diangkat. Sampun, Nggih. Dinas. Sampun. Nggih. Dados Wakatibda. Apa kuwi? Wakil Kepala Penitipan Sepeda menika. Cah kentir. Parkir. Jan sih diracun wong lho kuwi. Lha nyapa to jenenge iki ya? Wong dadak tukang parkir dadak wakatibda ki ya ngopo kok. Ojo ngenyek bojoku parkir lho kowe. Ah paling gaji. Ambak bojoku parkir menika gajine sak wulan kuwi 1 juta ngawure. Wah. Kowe ora umuk, Lho iya. ora kompo kowe. Ngawur ya iki ya. Parkir kok nganti 1 juta Mas Joko. Nyambi nyolong helm kok. Dadi bojoku. Nyambi. Layan. Apik. Diteruske Le. Nggih Pak, alhamdulillah. Loh, Tapi selera. alhamdulillah. Loh, alhamdulillah selera. Oh, iya. Saimu dadi setelah saya dengan Pak Tato, Pak Dewan, ki alhamdulillah saya kedekatan saya dengan Pak Dewan itu Wah, nyapa to hae. awakmu kok tahu pilihan ngono ya? Boloku Nyalonke to, Bian? Iya, aku biyen nyalokne lho. Apa kuwi? Aku biyen lek Pak Tato kan PDI ya, Pak ya. Kalau saya dulu dari Partai Hanuman, Pak. Partai Hanoman. Hanuman. Wah, kowe cah gemblong banget. Apa ana kok Partai Hanuman iki lho? Aku independen gawe dhewe. Wah, terus. Hanuman ki hati nurani seniman.
Wah, apik kuwi. Jadi karena berangkat saya dari seni tradisional, Wah. akhirnya saya mengangkat seniman dan seniwan. Aku seniman lor mbok lumpukke. Lumpukne, Seniman kidul mbok tak lumpukke. lumpukne. Wes. Seniman wetan kulon mbok Tak lumpukke. lumpukne. Mbok rangkul dadi siji. Tak kelumpuk dadi siji. Nek wis mlumpuk, Tak bong. Alah. Jadi mlumpuk ki gaweke program. saya bakar semangatnya Nah, Pak Joko. ngono. Oke. Soal hebat lah, Pak Toto. Saya Pak, Mbak Lurah. Diomongi. Ngene lho. Dewan karo Mbak Lurah jejer ngene. Iya iya apik serasi ya. Kayak limbuk cange. Cilik gede. Ngene. Iki dina lak nun sewu bahan pokok lak munda. Munda. Sampeyan lak mesti duwe apa Pak Joko. duwe Iya. inisiatif tok. Jane aku ndek arep didadekne Dewan Provinsi. Nggih. Cuman izin. Saya kalau Pak Tato itu mempunyai program yang istimewa. Nah, Alhamdulillah. Pak Tato iki karo aku programe nu sewu ya. Mm-mm. Nek dibandingin Pak Tato no pedhot nusa aku. Wah, kok jajal diomongke. Izin Pak. Kowe ora kemaki lho. Loh, cuman rega saya tidak saya sampaikan. Wong iki Ngene. latar belakangnya apa didelok. Sekarang itu Indonesia Hmm. itu menjadi negara yang terdampak dengan Selat Hormuz. Selat Hormuz ini ya. Sadurmus lah Amerika nggon Iran kono lagi. Gundulmu Iran ngono. Lah iya to, musuh Iran kuwi. Namanya. Iki ngomong politik iki. Program. Izin iki Pak Joko nggih. Oke, monggo. Tadi pertama saya mundak 4.000. Nggih. Otomatis kesejahteraan warga masyarakat Indonesia itu yang menjadi problem dalam hidup bermasyarakat atau hidup untuk menghidupi keluarganya masing-masing. Karena menyangkut dengan Loh, iya. transportasi. Umpama aku sok ben dadi dewan kayak Pak Tato, Hmm. itu saya mempunyai program sing saya utamakan adalah bahan pokok. Wah, kemaki sik Mas. Iya no. Kemaki iki. Bahan pokok penting. Contone? Endok saya regane 20.000. Nggih. Sok ben aku dadi dewan, kuwi tak wehi rego 7.500 sekilo. Endok mbok gawe mudhun rega. Iya no, 7.500. Aja janji-janji tok lho. Tuh, iki awake iki yo janji yo bukti, Bos. Weh, endok 20.000 mbok dukke 7.500. 7.500. Beras. Beras ki sekilo 15.000 ya. Iya. Kuwi tak gawe sekilo kuwi 1.750. Loh. Mudune adok kuwi. Dewan iki ngene iki. Masyaallah ya ya. Dewan iki ngene iki. Gas LPG iki lho. Gas LPG iki 28.000. 20.000 ya. 20.000. Kuwi tak gawe 1.500. Gas LPG. Gas ki warung ben akeh batine. Lho. Omah yo iso nyukupi liya-liyane. Gas dadi 1.500 Iya. mone selawe. Iya. Endok 20 dadi 7,5. Iya lho. Weh, Penting lho protein beras hewan. dadi 1.500. Iya. Lho. Bahan pokok itu utama. Lengo. Lengo ki sing enek 7.500, enek sing 10.000. Iya. Kuwi lek aku sok ben dadi dewan, kuwi sak liter. Kuwi tak gawe 1.250. Ora. Ki saya mudun. Lho iya. Dewan iki ngene iki aja kaya Pak Tato. Weh. Gula. Gula ki sing sekilo pira? Sekilo gula? Plus 10. 10.000. Kuwi tak gawe 750. Loh. Repes. Mergo wong iya nggih Pak. Mergo wong lanang ki seneng digekne wedan. Ben wong lanang seneng nyambutke semangat dienggo ngopeni keluarga. Uyah, Mas. Uyah pira sekilo? Saadah Saadah kuwi 2.000. 3.000. Kuwi tak gawe 35.000. Loh. Uyah malah mbok Iya, larang. no. Lah, Lah dienggo- kudune didonke Lah. kok malah mbok larangke. Dienggo nambeli ndok, gas, gula kuwi ya. Jaluk dibedil cengele tenan iki. Wong ki mbok transparan. Iya. Wong ki arep kepiye-kepiye ora Iya. entuk congol cumongol. Iya, ta. Apapun bentuknya menjadi pejabat dulu berawal dari masyarakat. Iya. Yen wis diangkat saka masyarakat dilenggahke dadi pejabat, ayo para pejabat-pejabat punya inisiatif yang positif untuk memprioritaskan kesejahteraan masyarakat. Mau tepuk tangan kagem Mas Diwan. Nggih, tepuk tangan. Oh, bae. lebas ora kok ya. Guyon Pak Tato. Guyon. Awake dhewe jane tanggal 15 ki ade main ning gone Kankap. Terus Cuman ade enggak iso. Mergo ada Pak Sekjen rawuh nggih. Pak Sekjen rawuh. Sekretaris Jenderal Iya, rawuh PDI. Masya Allah. Datang di Kankap ade main cuman ade enggak bisa. lu nyapo ora teko batalke no sing kono, gedi kono. Gundulmu ya. Gudi kono ndak boleh. Seniman iku ora oleh koyo ngono. Weh, lha iki lho aku Ora jajal. perkara duit gede lan duit cilik. Lho. Tapi sportif dalam melaksanakan tugas. Tanggung jawab, Tanggung jawab penting. konsisten. Iya no. Kaya ngono. Dadi Iki Pak pas. Tato nggih. Ngono, rungono. Sampeyan yo Pak pas. Tato mbiyen iso dadi dewan sapa masamu? Masalah sampean Mas. Dadi dhewe.
Aku dadi apa? Tim suksesnya sampean. Lah, lek tim suksesnya aku, Pak, tak ora dadi. Lho sebabe? Tim sukses ki sing sukses kudu tim sik. Perkara setelah calone dadi mbok ora urusane. Ya salah nek kuwi ya tetep disuruh. Mas Joko. Nggih, monggo. Mula lak bengi niki acarane Nggih, Pak. syukuran. Syukuran, Nggih, Pak. Syukuran. Syukuran sing dipun nikmati kalian warga masyarakat. Nggih. Berjalannya dengan ini hanya untuk memohon ridho dan hidayahnya. Nggih. Mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita utawa gegayuhanipun insya Allah diniati ngentekke ragat, golek nikmat, muga-muga adoh saka laknat. Nggih. Insya Allah sedaya selamat dunia Amin. akhirat Amin. Allahumma. Amin. Pon muga-muga Balai Arca Candi Bintar menika menjadi destinasi wisata, destinasi Budaya, cagar budaya. cagar budaya seluruh Jawa Timur. Amin, amin. Loh, Pak. Kula lak gandeng niki ben Nggih. lakune ben kepenak. Niki aku kok kan iki. Sapa, Mas? Kowe gelek-gelek. Loh, kula iki mesti milih kok nek ngeten iki. Napa pareng ngampil sindenipun? Oh, monggo, monggo nggih. Saestu nggih. Niki dagangan kula sik. Masyaallah ya, jan. Kene, Dok. Oh, ya gawe aminor sik kene aminor sik. Kula iki, Aku ya. lek sik. Kene, Dok. Wah, jan. Sing rada. Ya. Sing nomor 3 kuwi lho. Ket mau mangan. Jan. Loh, pancen kuwi nun sewu. Wong arepe ngedepi sura ki ya tiraka. Lek sing iki SPD, lek kuwi nun sewu, kuwi MSI. Apa? Lek sing nomor 3 kuwi dokter. Dokter ki apa? Badoke banter. Dadi Iki ngawur, yo tirakat sithik nduk, ora apa-apa. Sing penting ki wong ngelake wektu sedelo. Tak sawang kok kono ki nyekel HP wae kok. lho pancen wianan karo malaikat Israil. Kowe yo ngawur. Gak iki yo sik sekolah dadi nyambi karo nggarap pelajaran. Kowe ora ngerti. Yo kok rada ngadeg nduk karo om kritik. Kowe nek linggo suwi-suwi ndak kelek. Sakit ta nembang? Sa. Aminor Mas. Aminor. Oke. Apa sih Pak Sokong nggih? Nggih, monggo, Mas. Sakit ya Mas. Sa. Sampeyan sik wae. Amin Pak. Magadi. Tak toyo. Ora ngising-ngisingi kadung. Dara aku dhisik. Iya ning gawe para sing liya ora magadir kok iso. Ora ngerti lho. Iku mek kuwi ya. Iki Mas Joko ki bengi iki ra gemen-gemen. Ya. Iya. Pecak sinden kok luar negeri barang. Luar negeri. Rasake. Ayo jajal. Nene nonane nene nonane. Ninane nane nane nonane nane nonane. Nonane nane nonane. Nane nonane nunu inona. Ora nggae nunuk nyapa to. Wis ora melu nunu. Kok sing terakhir nunuke nono iki. Nunu melu kok. Ning tanggamu enek ya. Enek tanggoku. Sing jenenge Nini ya. Nini karo- Kembar to kek? Kembar kek. Ah mbok diomongke kok Ngomong dikira apa? ngaku. Isin aku dikira saru aku. Ah ngopo? Tanggoku jenenge duwe anak kembar jenenge Nini karo Saestu Nunu. Mas Oh, niki. ngoten nggih. Niku Nini. mulih ke luar negeri. Nggih, Oh. jenenge kembar anak wedok ki Nini karo Nunu. Heeh. Lek Nini pancen putih, Ndak ya. tapi Nunuke ireng. Kuwi Oh kembar ya. Kembar. Beda. Oh. Gennya beda. Bisa gennya bener beda. kuwi bener kaya aku harus sampean lak beda ya. Beda. Beda. Ane lak padha to pilihane pemuda Ora padha. iso. Cah-cahi cah ono manggonku. Nggih. Kuwi sing digolek duduk Nini. Lah sapa? Sing digolek malah Nunuke. Loh. Tapi dia bar kecelakaan ini. Loh, Nini aman tapi Nunuke kecelakaan. loh, tapi ya saiki. Diperban kok Nunuke. Diwe bat merah barang. Tak delok ya. Caitan. Pase nunu kancane nin dulure Nah, dulure ini lho. Ya. Akhire Nunuke diperban. Nunuke diimpus. Tak tonyo tenan. Pancen yo tanggoku. Ya, Tanggomu, ya. Jale. Nek Nini aja anu, rambutnya ratek anu no, ratek tukul. Nunuke kowetel. Iki dirungokke tenanan lho. Nyapa jenenge wong. Jenenge wong. Ora iso kriting apa ora? Ini bonding. Ku tak WA. Wah, kurang ajar ya. Jale, Mas. Oh. Kok kayak kan Nunu kowe.
Bengi iki acara syukuran. Apa iki? Bengi iki acara syukuran. Yo. Nyuwun berkah Saking Kosek. Kowe iki nek tak warai keminter, nek tanteni ra ndang ngomong. Aku yang Ora. Jangan bikin malu dong. Loh, kenapa malu? Kalau gini kan malu aku. Malu kok budal kowe. Loh. Nah, kita kan kerja. Gimana sih lo? Sing dibayarkan isine iki. Ayo, Kosek. Engko. Ora celintet engko nanti. Aku sih, yo kono Mas. Acarane latasakuran. Seneni ya. Bengi iki latasakuran. Nyuwun berkah ring pangeran. Rezekine sak paran-paran. Sampeyan ki wayahe nembang iki lho. Jare engko. Saiki. Engko apa saiki? Saiki. Nyuwun Sik. Bareng aku iki lho. Kok iso ndhisik iki kok iso. Stres aku nyawang awakmu. Bareng aku sik. Ya. Bareng. Nyuwun. Bareng iki tegese gentenan. Aku terus sampeyan. Aku piye? Kamu, saya, lo, gue. Ya. Tahu toh? Nggih. Gentenan. Nggih. Sampeyan aku, kamu, saya, Ya. lu, gue. Ya. Berarti perlu terus gue. Lu, gue. Ayo bar gue terus lu. Lu kamu lho. Lah ya aku. Ayo gue aku. Ayo, berarti bar gue terus lu. Lu kowe iki lho. Lah ya aku. Nyanyi kamu, saya. Lah iya. Lu, gue. Lah iya, bar gue terus lu. Loh. Lune iki ndudingo aku. Jare aku. Colok matamu yang malah. Lune ning gue. Jare kowe gue aku lu. Wis lampe tapuk lho kowe. Kene lho tembunge iki nek lu ki ndudingo sampean. Lah ya lu. Nah, Lah iya. gue aku. Lah iya gue kowe. Berarti bar gue terus lu. Itu Mas. Dah iya. Ya ora? Ya ora? Heeh. Hidup lho lanang. Kok apa nek kok kene iki mau. Maksudnya gue ki ning aku. Lah iya gue. Nek sampean nduding aku ki gue. Lah iya gue. Loh. Nek nduding aku sampean ning drijimu ning aku lu. Lho jare lu aku. Gue sampean. Oh mencela-mencel kowe. Kowe iku angel mung dijawab. Ya. Kene jajali. Oke. Jajali Mas, panjenengan Mas. So. Bengi iki latasakuran. Nyenyuwun ring pangeran, ring pangeran. Dadak beker bareng. Aku guyu karo dalang sitok ya. Napa? Nek dalang liyane iki sangune jahe. Ya terus? Ya toh, roti. Nggih. Pak Joko aku lagi pisan iki ya. Napa? Dalang kok sangune Astor iki. Engko tak kepruk ndasu, engko. Salah salah. Pangapunten Mas Joko, pangapunten. Oke, pangapunten. Nggih, nggih. Pak Joko jane. Iya. Kuwi ngono turan bodho. Bodoh. Nah, nggih. Kowe ra ngerti. Wah, bleset kowe. Wong dalang paling rapi iki ya Mas Joko. Nggih, nggih, Pak Joko. Apa purun ngarep dicepaki apa-apa? Ndak mau. Betul enten. Depan harus steril. Steril, bener. Bersih. Nah. Si, enake semuk iki lho. Kuwi lho, eneke ming keluk tok kuwi. Asap kuwi. Perlu diacungi jempol. Ya Pak Joko. Ora dadak rewel kaya bapakmu nek mayang ngarep kok nyepaki gedang. Mari ngono dingger rebutan cah cilik-cilik. Bareng wingi anak mbok cuwil lho kok tipake gedange bapakku. Akhire nunuke ndak iso nyapu-nyapu. Kowe ngawur. Ayo jajal. Ya. Ngono, tenanan. Nggih, Pak Tato. Donga. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Aku seneng kangen karo kene iki aku. Acarane latasakuran. Kabeh nyenyuwun mring pangeran, mring pangeran. Rezekine saparan-paran.
Allah slamet neng dalan Rezekine sak paran Insya Allah slamet neng dalan Pak Lurah asmane Pak As Insya Allah piyantune ikhlas awake sehat pikirane waras Insya Allah fisike berkah awake sehat pikirane waras Insya Allah fisike berkah nanggap dalang-dalange Mas Joko Insya Allah nututi perintah agama ngibadahe wis genep 5 Insya Allah ahli suwarga ngibadahe wis genep 5 Insya Allah ahli suwarga undangane Pak Dewantato Pak Dewantato kok mingine tok iki kepiye ngono lho deloken iki tak delok godi lho kata-kata syair pokok mikir nyambut gawe yo mikir kok iso undangane Pak Dewantato Insya Allah ora seneng plerak-plerak ora seneng plerak-plerak mikir apa kok tibane kok iki piye lho lah ya mikir karo warga mesti takok kok wis bodisi kuwi ayo karo warga mesti gelem takok dadekne cah pinter sing maune pekok karo warga gelem takok dadekne cah pinter sing maune pekok ora mung dewan ana penonton yo nonton penonton iya kae penonton ya aku bukan mikirnya weh kabeh mikir ngawur yoga yo mikir garapan kok iso Insya Allah delok wayang sing katon alungguwe sak ngenggon Insya Allah problemnya move on lenggahe sak lenggon ngenggon Insya Allah problemnya move on repote yen dadi yoga yen tak delok ayo terus repote yen dadi yoga yen tak delok iki hadroh apa lah wong aku yo ngewangi musisi to kok iso ngono ta musik ngono yen tak delok salate wis genep 5 wonten yoga sing tukang ngecer sing ngecer kan lho ngecer tukang ngendang ya wonten yoga sing tukang ngecer yen tak delok salate ra tau kecer repote yen dadi sinden repote yen dadi sinden salate ora tau leren wonten sinden sing lemu dhewe Insya Allah gede tirakate wonten sinden sing lemu dhewe Insya Allah gede tirakate terima kasih suruh panitia yang sudah menggelar budaya kita semua ikut berdoa mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa
Stop Mas. Iki kedawan kowe kata-kata. Kedawan ki. Mudah-mudahan semua wanita dapat diulang nama kuas. Kedawan. Matur nuwun tukang sound system. Lho ngono lho. Ngono. Nah. Temneh ngono. Temneh iku tak celukne slentem tenan lho. Nyetel son ora mangap karo mingkem, ora mangap karo mingkem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insyaallah uripe tentrem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insyaallah uripe tentrem. Terima kasih pemuda Arsico. Ayo. Aseso. Aseso. Ayo. Terima kasih pemuda Arsico. Insyaallah. Yo iki. Ayo cak. Mikir gendeng aja nek. Kok dagelan kok mikir dadak kesuwen cak. Cak kok bendino pokok mikir gendeng aku. Ayo. Matur nuwun pemuda Arsico. Aseso. Ayo. Iki. Dah kok piye? Ngumet to jane. Kerja keras. Apa ki? Wis pancen Nyoto, wis pancen nyoto. kabeh sesaji sampun ditata. Insyaallah rukun keluarga. Kabeh sesaji sampun ditata. Insyaallah rukun keluarga. Tak dalang lak wis to. Mumet ae. Jo klitik lak nami kula dagelan asli sing ngangge Jawa, kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Ya, ngono. Kayaknya ta. Jenengmu cok luduk bae. Tanggaku nuntun Honda Jo, aku nuntun cempe. Tanggamu mangan iwak, Aku mangan tempe. tanggamu mangan endok. Aku mangan doku dhewe. Elek Mas Joko ki. Wis kadung golek iki kok Betul iso. pokok mikir gendeng aja. Jenengmu cok luduk asli. Awakku kurujo pancen kurang gizi, Yen kowe nesu bojomu mandalengi, aku dikempet terus dimii. Weh yo, ngono ki yo delok kanggonan kok iso. Niki tak kalih kula mawon, Mas. Nggih. Panjen kula ngejak ngeten iki ben kok damipun barokah wonten. Ngoten. Nduk, mikmu mana, Nduk? Mikmu. Ayo golek to. Golek. Anu, Bu. Nyuwun jumeneng kecap, Bu. Ngono, Bu. Enggak, Bu, kalih kula, Bu. Mriki. Alhamdulillah. Monggo kalih Mas Luduk nggih, Bu. Monggo kalih Mas Luduk, Bu. Tuk kalih. Wah. Lah, tak mau gandeng bakal bekecot aku. But look from in the heart, Pancen. don't look from the outside. Kono. Jangan melihat sisi luarnya, tapi lihat sisi dalam. Ini kok kali bude lho. Ini lho le karo aku kene. Masa karo iki? Ya wis wolo-wolo kuwato le. Masa karo iki? Wis to, kowe Karo iki? es kuwi mbok tukokne. Karo iki ya? Iya. Ya gak apa-apa, aku lek mendem kolu aku aja. Kuwi mbok pundhutne tolak angin ngono wis glegeken terus kok. Iki sak apik iki. Napa? Mas Joko ngapunten nggih. Nggih, Ngapunten monggo. saestu ngapunten. Nggih, monggo. Niki riyen iku takon ganti semire iki. Lah pripun? Biyen semire ora abang ngene iki. Biyen semire ijo. Lah kok turun ning lapangan pangan wedhus to ndase ya. Ya ngawur. Kan kula nggih anu yayangku. Yayangku jan ali-ali ning grembel. Alah yo ora apa-apa, aku kok ning bae. Nggih. Kok yo nggih kaos tangan bareng saya. Bah kok seneng karo sampean ta Mas. Ayo jalan-jalan ya. Lah alah. Jalan-jalan ning kono lho ning kantor. Nek karo Om Klitik ora usah jalan-jalan ning Indonesia, kelasnya luar negeri lho. Oh,
Luar Paling negeri. ora Heeh. awake dhewe tur 3 negara. Oh, 3 negara. Australia, Singapura, Ane kanguru. terus Piye? Mane tekan. Hong Kong, Duk. Hongkong. Hongkong. Australia, Singapura, terakhir Hong Kong. Kita duduk di bawah patung singa ya, Duk. Heeh. Sing mancur kae. Iya, iya. Sang jak dolan ora? Dijak dolane. Rasa dadon ning serut. Tak leb-leb le ngono. Karo ngenteni pladu. Oh, Nggih. iya. Aku lapar mau Bisa makan. kali ya? Sadadon apa? Beli makan apa Iya, ya lek dolan enaknya jauh-jauh ya? ya. Sampean nek kalih Bener. Mas Kliti, Sabar. Nggih, maem harus diseleksi atau diteliti. diteliti. Paling tidak pagi itu roti bakar, Heeh. siangnya spaghetti original, Sik Mas difoto. malamnya hotdog. Aduh. Hotdog ya? Heeh. Haram. Ngapa? Hotdog makanan luar negeri kok. Haram kuwi. Lah iso Hot ki apa? panas. Panas. Dok, Kire mangan krengsengan kuwi. parah karo panganan luar negeri Duk ya. Heeh. Sing roti kae to. Nggih, Heeh. nggih. Sampe rasa maam renono nggih. Sesuk tak tumane sumpil ya. Sumpil pecel. Sampai kok kakanan apa? Aduh gayamu. Sumpil itu Ini ngake. bojoku teko. Sumpil itu makanan apa? Sompel Ini itu ngake. Lah biasanya lo makne botol. Ini ngake sing kok tak tahu. Iya itu sompel Iya, itu sing dong. tak tahu bahasa Iya, Yang. sompel. Yo akak Sompel apa? itu loh itu apa? sompel itu kalau Daerah, Mak. pilas terus kering, nah itu keluar namanya sompel gitu. Itu mobil. Sompel itu punten itu loh yang kenyal-kenyal terus dikasih kulupan terus atasnya terus dikasih apa itu namanya semen gitu loh. Bumbu pecel itu loh, Bubuk, sayang bubuk. kamu tuh ya. Mas, Izin, mas, Mas, aku oke. sampe Monggo. tumbasne Monggo, parfum ya, parfum sing branded sing Alah. wangi. Sesuk tak tumbasne parfum anu ya Jaguar ya. Jaguar. Heeh. Nanti kalau kamu perform malam pakai Jaguar, kalau performnya siang pakai Bulgari, silver ya. Saman ya, Teh parfum, wenak. minyak wangi. Sesuk tak tambahnya minyak kapak. Kapak masuk angin udah kamu. Ya. Aku tumbasne baju, Mas. Saya nyuwun baju. Tak pundhutne baju limited edition. Oh, Nanti kulitmu kan bagus, putih. Tak belikan baju transparan ya, Dek. Biar kelihatan kulitmu. Oh, ngono. Iya, heeh. Channel. Channel. Heeh. Lek ndelok kulitmu ki sing apik rasa kelamben. Dadi ben blulus. Ben ketok nunuke. Lah kok lek nunuke ketok Mas. Salah. Terus adewe kan Ayo, ngono jalan-jalan nek itu to. terus piye? Adewe numpak Lah, iya. apa? Aku mau tumpakne apa, Mas? Ya jelas nanti kita pakai ya kok tak tumpake transportasi udara. Nanti eksklusif nyampe bandara Hong Kong. Nanti kita numpak Alphard ya, Dek ya. Alphard. Wow, heeh. Apa? Saya numpak apa? Numpak sampean. Sama sesuk anu ben ditumpaki wong-wong ae. Atau numpak sampean? Numpak sampean? Ya ra apa. Aku doyan iki, aku doyan. Tak tumpani ya, Dok. Cemu sak pira, Mas? Ini kamen dirangkuli. Weh, dijemok aku dijemoki pipiku piye iki? Ayo gayane wis oke ndangil foto. Nah, cocok. Foto ya. Foto. Oke. Iki jajal gen foto ronsen wong iki. Aku mau dirayu dong, Mas. Oh, mau tak gombali. Mau digombali. Dek, Heeh. seumpama kamu jadi sandal, Iya. aku yang jadi jepitnya. Jepitnya kenapa? Ibarat cintamu yang selalu aku jepit setiap saat. Au. Dek, Bisa aja. ibarat kamu menjadi bunga, Heeh. aku yang akan menjadi potnya. Kenapa? Karena yang bisa menempatkan cintamu di dalam hatiku, Dek. Bisa aja kamu, Mas. Sayang. Hidupmu kayak barong saya. Ditambahi. Tambahi iki tok dawa. Piye? Mangklekmu kuwi dudu bar. Dawa ngene. Kuwi dudu bar kaya talang udan. Nek iki gawe lah kok Iya. balik gini lho. Kok dia tidak bisa romantis kayak kita sih? Betul, betul. Iki lek romantis ora remo. Ngapun saya. Nggih, monggo. Sayang, Lah ya. sayang. Apa sayangku? Oh, Oh, bener. Arep ngomong mikirnya so ya, Ram. andaikan kamu menjadi bunga, aku yang jadi tawonnya sayang.
Lah ketahuan itu kok ngentop piye? Ya kamu tak entuk. Lah tuh kok kari piye? Nanti kalau untuk Keri, ini untuk itu tukang demo. Iya. Yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus pipimu tak elus-elus janggutmu terus tak odot ilatmu. Ya pas tompes no. Ya aja sia-sia ngawur e. Iya, pas tompes jane mama ki. Niku sia-sia Bude. Lah yo, Mik sehat-sehat. Bude gundulmu. Pacarku itu lho Bude. Yayangku. Yayangmu nek kene ngadengku sura delon pas wayah goro-goro ngentuh. Yen pancen Sri kowe eling aku. Wah sing wedok mecap-mecap. Ndang bali yo aku kangen setengah mati. Sing lanange ketoke haus tenan. Lah kok diambungi nek tangane. Sampun kacinandra saking ketebian jengaripun temanten kekalih kadherangan ungelipun kodhok ngorek. Duh. Apa? Tak temokne ngono lho. Duh. Manten. Tak temokne kono lho. Bentar lagi. Lari kota wau jengaripun pinanganten kekalih. Dampyak kabedol saking sarean. Matamu mayit. Omahe cedhek sarean ngono lho. Wah, ora ngerti. Matane boko. Omahe cedhek sarean. Teh kemau ayu nih lah. Barang di teman lah kok. Dampyak jengkarira saking Palenggan Agung. Ing samangke kacinandra saking ketebian. Wondene Hamendet babareng lampahan saking Malopati. Kacinandra kadya angkling darma kaliyan Setyawati. Hamendet sarya saking Banyuwangi kadya Sri Tanjung lan Patih Cida Paksa. Ing samangke kababar lampahan saking Ponorogo. Dhawuhipun pinanganten Den Mas Broto kaliyan Cempluk Warsiah. Ing dalu menika sineksenan para pinilenggah kakung miwah dahat putri kang kinurmatan. Paribasan pinanganten putri ugi kakung mijil saking tlatah India. Wonten Sri Devi kaliyan Sanjay Dut. Menawi kula menika mitun kalian serigala. Tindak sak pecak lampahipun pinanganten kekalih ing samangke panggih nyo sineksenan penderek agung wonten saandhapipun Kanjeng Rama ten Kanjeng Ibu tata ajicara sesungkeman badhe kawiwitan. Bojoku dan yo lampahipun tindak sak pecak nut kedeping netra. Nun sewu, Pak. Nggih, Ngapunten. pripun? Kula badhe ngeteni ibu kula blonjo teng Pasar Legi. Kowe manten kok iso kamu iso. Ing samangke kasiget sawetawis anggenipun dhawuh pinanganten amargi para tamu sami kondur piyambak-piyambak. Mudin sama tingkat. Ayo kono. Ayo, Kas. Lho kuwi gandengen kok iso. Wis enak kan. Dipun lipur kalian kanca-kanca campur sari. Ing samangke pinanganten bagi asung pisumbang lelagon ingkang judulipun PP apa? Ayo. Kasiget sawetawis. PP apa? Ayo. PP apa? Loh, nyapa? Loh, Saurono tembang lelagon PP apa? Kasih aku. Loh, lah ngopo? Kok ibuku e?
Kowe iki yo ngawur kok iso kene, Nduk. Tak gaweke tembang sing kepenak ya, Nduk. C Mas. Pakai C aja. C. Nah, ono. C. Tenang. Wah, Hani. oh Hani, kayak luar negeri. Honeymoon. Honeymoon itu dolan, ya ya. Saya. Saitan Dirojib. Wah, Mas Joko jan. Nah iki. Ya ndang lagune. Jos. Loh, lagune duet tuh, kok iso Terminal Madiun Ngawi. Yen aku kangen karo sliramu. Aduh, gak romantis. Ngene lho, kokono lho, kuwi kokono, Nduk, kokono. Alah. Alah. Coba jenengmu, Nduk. Pipit. Dek Pipit. Iya Kang Mas. Aku sangat merindu kamu. Lagu ini memang spesial untukmu, Dek Pipit. Iya. Iya, aku kangen. Ini tak kangen karo sliramu. Maju alon, pelan. Kayak stroke. Ngono, ayo bisa. Jenenge kamu jemu. Pipit. Jenenge jenengan sinten? Mbak Yu. Darmi. Enggak penak men jenenge. Darmi. Ganti. Ganti. Aura kasih. Aura kasih. Iki aura kasih iki lho. Nanti. Ya. Nanti. Bojomu aja gejala koclok e. Guyang-guyu wae kok. Yen aku kangen Tangane kemlawe. karo Asik. sliramu. Wah. Penak bae. Saya ngatur sik dulu. Ketoke bareng ngendok iki. Lah ngopo? Bokonge anget. Ya ngono ndang didem. Iram no. Kayaknya sih tak duet kali iki. Neng nono leng. Ya oke. Wis guyon kalih. Pak Joko ngatur juga nggih. Oh nggih, Nggih, monggo. Pak Joko, Pak Joko. Bebas nih Pak Kalih Joko. kula Bu Narti nggih. Wis wae guyon to Bu Narti. Nggih. Saestu kangen. Piye iki penak ngene iki iso. Jajali. Oh lenggah ya. Mbak Narti Bandung nggih Mbak Narti. Oh, nggih, Mas. Wah, Terus Mbak. ngewepot barang to ya ada. Jan, aku lek Awakmu anu. Ya apa sia sekata. Lho ya. Esuk ngono kuwi dibel suwun nomor WA-ne. Dijak partner, ngono lho. seneni karo tukang nyaron. Loh. Hanya untuk kerjasama Kerja. panggung kesuksesan Oh, iya, iya. pentas itu penting. Iya, iya, iya. Ngeten nek Bu Narti gak ngimbangi sampean dadi apa? Iya, iya, iya. Karena beliaunya itu profesional. Jadi tetap kerja, tetap digawe nikmat. Iya, Ngono iya, lho. iya. Ayo ndang piye ngono ora. Nah, ngono. Apikmu iki gara-gara nek budhe, nek Iya. ra apik ora iso sukses lho, Sar. Ndang satset ngono lho. Utang 50 ya, Lah, utang 50. lah. Kok terus utang 50. Ayo usaha kok iso. Jal. Ngono. Iya, sik to. Dadi Aku nggih to, Mas. Nggih. Nek panjenengan ngasto Jal. dalang lah, Nah. suksesipun lak kalih kanca Nah, pengrawit. nggih. Suksesipun Sukses, dalang ya. pengrawit nggih sengguyung suksesipun sound system. Jal, Kok iso dadak ya-yaan. Ayo ndang tanggung jawab. sik to. Wis dijak dhuwit ning ndi to cacahmu ki jane. Jal. Goleki kono lho, mosok ora do standby ki do ning ndi ngono. Golek asisten ki sing cacek ngono ora. Jale, ngono kuwi. Ngono kuwi nek aku mesti satset ngono kuwi. Tas. Aku lek mbok kon ngene iki aku lek Nyapa? Kok mbok jali tas kresek ki nyapa? Rumah kamu sindang mukok kowe kok. Lho piye to? Langsung Iya, konsekuensinya lho. ora ngenteni yo, gedeng aja niku yo. Wong Ngene kok iki. iso cacek ngono. Ora. Ndi? Iya. Ndi, Bu? Kowe iki golek iso apa to? Sing tak utangi lho. Lho. Waduh, doh, lah barokah endi nek Ini, terima dhuwit silian iki piye kok iso? Cepet aja. Ngono. Aku lek mbok ngene iki aku paling kalau seniman ngene iki aku paling demen. Tresnamu karo budaya ki ndi kok ora
Malah alah dudohne. Dompete COD-nan mau teko. Lah alah. Dek. Wis. Nggih. Mau merengut. Padahal mulai roh aku ngangek. Susu ana 180. Tak tonyo iki. Wong ki ngene iki tak dudohi rene tak dudohi. Wong iki kudu ngerti siklus perputaran dalam arti barokahe wong nek sedekah iki piye. Ngene iki ya. Pak Aas, Pak Lurah, syukuran sedekah budaya. Sing mirsani akeh, sing seneng akeh. Iki mengalir, lumintu rezekine barokahe rata. Duitmu mbok paringne buke. Sesuk nggih masak dimaem sak keluarga, kuwi barokah. Terus makme diwehni tangga teparune barokah meneh. Terus dingge sang anake sekolah, nggih jajakne kancane sekolah barokah meneh. Ngene iki angen-angen, masyaallah, dek ini duwe-duwe jok kluthuk. Sok nek anakku sunat, muga-muga iso nanggap Mas Joko, dagelane iso percil karo slentem lah. Wis duduk aku. Loh. Lah awake dhewe kan gentenan karo percil, karo slentem, karo cemple, karo TB, karo yuda. Wong ki aja ngangah iki sing enek. Nggih Bu nggih. Anu, Dek, sesuk 180. Lah kok ngengkel 180. Ya, Wong ki ndelok barokahe ngono lho. ya ajen kula niku ket biyen ngeten iki Bos. Saya itu selalu ingat bahwasanya kula niku urip niku biyen ya teng gaprang biyen bocah-bocah arseko. Niki mesti biyen ngerti urip kula, Bos. Kula niku biyen Pak Sepur ngalor ngidul, teng mriki ngewangi bocah-bocah campur sari. Biyen niku bayaran mung 15.000. Dan alhamdulillah niku kula niku sakniki wis iso nyambut gawe ngene iki. Wong iki sedekah iki. Nduk sing urung, Nduk. Nah, ya ngono sedekah. Sedekah ngono kuwi. Nah, wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo tak balekne. Jan ya adik bajingan aku ya. Dileput oleh masir. Loh, wis to aja diitung duit. Gusti Allah menehi rejeki ra ndelik-ndelik kok. Nyapa langsung wae rejeki, sesuk rejeki ya rejeki. Saiki mbok tampa ning gone panitia kelonge sakmene iki rumangsamu apa rugi kowe. Kene dompete tak dumne neh. Dapur kowe dadi mosok enek pahala maklar. Kowe iki lho ora tau ngene iki. Loh, aku ya apa-apa. Aku wae. Oh no. Ayo balekno. Lho. Wis kadung ditampa mangsamu. Ora ya-yaan. Matur nuwun, Mas. Matur suwun. Jek ngeten iki lho, nyambut gawe iki wong urip ki butuh duit. Ning aja wong urip diatur karo duit. Kula sing apik ngene iki dibagi ngene iki. Pon nggih. Loh, Kula seneng lek dan seneng. loh, lah nyapa kok kowe Nangis. Kowe nangis nyapa? Nyapa? Ngono. Kowe seneng Pak. Kok Nyapa nangis? kok nangis? Kula niku pengen iki melu seneng. Nyapa kok nangis? Kula kelingan biyen teng gaprang niki kula biyen ra ndek apa-apa. Heeh. Kula biyen kere, kula biyen. Terus? Tangan jagane cah-cah anteng, kancil, ganyong, nizar, Lah iya, luki, Juli. Yuli kula niku biyen mangan jagan. Saniki iso kowe ngeten iki kula wis seneng. Nyapa kok nangis iki nyapa? Sing wis ya wis. Wong kuwi fafiru ilallah dikembalikan kepada Allah. Eling biyen, Pak. Ngono. Tapi pegel kula. Pegel ngapa to? Mosok karo cah-cah disuguhi wakire aku ya. Ini tasku le, kene tasku ne. Tasku mau lak dompete Mas Kluthuk to. Nih tasku wis ngene lho. Gentenan. Aku iki biyen iki. Wong iki gentenan mau lak wis awakmu to. Dan Kok gek dompet kuneh niku. Dompet kuneh. Ya tak goleki wong iki. Iki lho tasku lho, tasku. Oh iya. Bagusan. Tasku lho. Iya. Suksese pentas ini Iya no bener no. Aku iki ngene iki yo. Sisi Ade iki kulino kok. Ngono. Ade ning kene nyapa lho. Ade iki seneng ngene iki. Didum karo kanca-kanca. kanca-kanca, makasih. Tukang son kayak tukang son. Ah, tukang son. Tukang son, Pak. Bum. Ngono, Pak. Ah, Tukang son. iya, Pak. Nah, ngene lho. Kita Nah, pena. enak. Ya le, tasku le. Loh, kusik to iki tasku. Loh. Nah,
Asu kowe. Nyapa? Angkat duit kowe. Tak dumke lho ben padha-padha ngrasake penak kok iso. Ngomong kabeh lho. Mosok iwak kirik sitok. Ya sepura. Wis to gampang kok tak ijoli, karo eding to. Pak Loding apa ndek iki ya Pak Loding. Mulai koyo blulus ya. Mulai diisi. Ayo kene jare kabeh setunggal kene. Oh nggih, monggo. Oh, nek penak. Ndang kene kan didelok mau metu piro. Ya, Mbak. Ale bangga dileput. Ayo. Kene dong kabeh. Enak teko. Yo. Nyapa kok nesu ki lho. 100 sing cepet lho. Lah, ngadeg yo, Mbak. 100 lho ning kono ki lho. Iya. Ayu Ayo. Ngendi kuwi? Ngono len poli ngene. Nek Kene lingguh tok ngene 100. Rambut abang ngono 200. Ngono iki lho 250. caitan. Apa terus ngene iki? Ya etikane lak ana. Ning kono ora ketok, ora akeh piyayi ngene sing Cangkemmu ora ketok apa-apa kowe. Mbak, kowe ora ngerti kok maksane. Kene, Nduk. Yo. Alhamdulillah. Nah, iki. Ngene lho, kok Ya, iya. nek ning kono ning jero ruangan kene budaya kok Budaya. beda. Karono apa piye karo aku? Gak entek adekku. Wah, kok temu matur nuwun Nduk karo Masmu. Nggih, matur nuwun nggih Pak De. Ya, Sing halus tok. Kuwi ndudokke ra Halus. ikhlas. 100 kok pade. Kono ki lho 50.000 bos. Bos. Kok 100.000 kok pade iki lho. Iya. Ketok wis beda. Iya, iya. Kono ki 50.000 ngono. Makasih ya, Bos. Nah, Ye, ngene neh ye. Rene lagi. Kamu tuh jadi. Rene. Nyantu jadi. Dagelan kondang. Tahu. Ora. Dagelan kondang ngene iki lho. Lho, teyet tapi katok iki. katok bal-bal. Wes kowe aja kumpul aku. Dagelan iki ketok ngene joget lho, apik. Apik. Jajal, mbok silane plek Nah. jajal. Tuyungnya lho. Plek silano. Ya, silakno. Plek iki opo iki? Lah, Ngene iki opo iki? Jebol. Tak wong ini. Apa iki? Tak wong ini. Nyapa? Api o katokmu. Iya. Nek ora gelem ngoyi dhuwit wong-wong ora nek gunane. nah. Betul. Lah kowe Jebol katokku. Lah iya. Iki yo mergo entek dhuwitku. Makasih. Lah wong kono iki lho 50 wis. Nyeh. Nggih, makasih Bos. Nah, iki lho cocok. Ngono lho. Cocok. 100.000 ki bos ngono lho. Ngono. Kok pakde gundulmu. Ayo kono majuan, Nduk. Gitu. Nggih, pripun? Halus. Ya. Pak Tato, ada nyembang lagu Pak Tato. Pak Tato? Masa? Dereng. Ora, Pak Tato tuh beliaunya tuh pecinta budaya. Oke. Penikmat, Duduk penikmat. dan menikmati. Iya, iya. Oke, oke. Ya. Saya cari. Lagu mau Dok? Apa? Napa? Nyanyi yo. Nyanyi. Akrobat. Weh, oh, lah mari ra krungu iki yo, Nduk. Napa? Lah iki sing kolek ning kono. Mboten. Ketok ayu yo kopoken lho iki. Kapok dingkulmu iki kapok. Mboten. Niki 100 kok dingkul-dingkul nih. niki namine handset, Lek. Ngerti ora? Handset. Oh alah jenenge kloset. Hand itu tangan, set itu kaset. Jadi tangannya nyetel kasih. Iya. Tembang apa sampean jajali? Pondok. Pakai mic. Nggih, niki Raro Jonggrang. Nah, aja Dok. Wes. Loro jonggrang iki anu aku ate seneng aku gantinen loro tipes. Mboten enten. Kowe nek roro tipes ra iso makasih, Bang. Ra iso mangkat Cacah ya, susah. rivale dukune ateng lah aku rada anu. Kagem bawa mboten? Bawa mboten? Enten bawane nggih. Nek sampean bawa ya bawa. Oh. Roro jonggrang. Wes kono. Dek, sampean Dek, ya. Ora sapa kok. Mboten Yes, langsung langsung mawon. mawon, Mboten. nggih. bener. Langsung Dok ayo. Nggih.
Ayo monggo, Ade. Bos. Monggo, kasuwun jenar. Roro jonggrang pancen kowe ayo. monggo tidak mantul. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Monggo Mas. Monggo. Waspadakno prajuritmu kalabaran. Mula kowe ati wani toboyongan. Jaka Bandung Malungung perang iki kanggo kudurung ra ampun bela pati Kang Mas Prabu ngopala kanggo sedeng labu ing wana segara Tobat-tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe Haji Sekti Bandawasa Rara Jonggrang manutoson pundhut garwa Jaka Bandung jonggrang darbe bebana ya lho apa maneh Candi Sewu sewengi kudu dadi lebendung iya jonggrang panyuwunmu tak turuti asik. Terima kasih Mas Joki Jok Luntuk ya. Yo, asik. Oh. Ayo yo. Rara jonggrang pancen kowe ayo tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperang mula kowe ati wanita boyongan wong ayu asik yo Jaka Bandung kowe aja malungkung perang iki kanggo kudurung ra ampun bela pati Kang Mas Prabu Kepala kanggo sedeng labu ing wana segara tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe Haji Sekti Bandawasa Rara Jonggrang manutoson pundhut garwa Jaka Bandung jonggrang darbe bebana bebanam mustahil dari jalan pemaneh wong ayu Candi Sewu sewengi kudu dadi lebendung iya jonggrang panyuwunmu tak turuti lalale yo nggih matur suwun Bandung Kang Mas. nggih Mas Kluthuk Mas Klitik nggih Iki jan lah senior. mboten ngoten kula winginane mampir teng ngriki angkringane jenengan mriki. Walah nggih. Alah aku ditekoki anak buahe sampean. Nggih. Kang Joysin sampean kok ya rene. Heeh aku semune ngono. Oh, Bayar itu.
Aku mangan kono iki bayar. Pancen kula gawe ngoten niku. Saiki bayar sesuk gratis. Wah ngoten. Nggih lek ngoten Dadi muga-muga. Niku melih saiki bayar sesuk gratis. Iki sinden-sinden sesuk rono bayar kabeh. Nggih monggo matur. Jan Mas. Kang Mas. Masuk gondrong iso numpang kowe. Ngawur iki ya. Lah, sok nderekke Masun Gondrong. Iki tutuk masuk gondrong. Ngawur iki ya. Kang Joni sik. Tutuk. Sinten? Lek dul. Asese iki. Mbok kelingan zamane sampean isih pentas ketoprak ning Sutojayan. Aku sing dadi ratune kowe dadi prajurit. Nggih, nggih, nggih. Ah, berarti iki ngono lho. berarti iki jajal tak ketoprak sik srempeke srempeke. Jajal. Ya. Mas Joko. Nggih. Dan padoske sing kira-kira sinten saprame? Nggih. Nah, niku. Nah, niku. Sinten? Baretno. Baretno. Monggo Baretno, jumeneng. Bang aku tuh. Jumeneng Baretno. Santan tuh. Monggo Baretno, jumeneng. Nah, Mas Tommy ke. hei! Kalau aku si Tanjung. Coba cak ketemu melangkur kakang kalau si Tanjung. Si Tanjung. Ing papan kini aku bakal luntir Sumarang kuwi. Yo gini kuwi. Titirmu ki ndek wae ra dawa-dawa. Sing ngentongi kuwi sapa? Lah kowe kok tok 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 terus. Kandhane iki lho Pak Kune modot iki lho. Wah, bleset tok kowe iki kok kandhane ora percaya. Jaluk lakon apa kowe? Si Tanjung. Tanjung ku arep nangsang. Dajeng si Tanjung. Iji dalem Kang Mas. Ing papan kene Ada penangsang. Ada penangsang. Ada penangsang. Oh ya wis. Ada penangsang. Si Tanjung bolak-balik kerep Anu, Tanjung. dadi anu ya Mbak, sampean dadi bojone Sunan Hadirin. Apa kae jenenge? Ratu Kalinyamat. Kalinyamat, Kalinyamat. Iya. Terus Sunan aku Hadirin. kon nyapo? Sampean ora Sampeyan gelem. ndlosor. Lho. Sampean Nyapa. takjak dadi siji nyawijia ning Jepang, ora gelem krana bojomu wis ndak pateni Sunan Hadirin. Brontak, intine balas dendam ora gelem tak uber mlayu ngitan ngidul. Anu nek jelasnya kesuwen langsung di WA ngono, di WA ngono. Hei, Kalinyamat! Kalinyamat! Ojo layu kowe Kalinyamat! Kalinyamat! Yo gini licik kowe. Sakwise Jipang panolan sakabeng para nayaka praja wis tumpes tapis tanpa tilas. Yo gini. Gon mungkin Jepang panolan sing tumpes-tapes ki pajak. Ayo ngono lho omong. Yo ketoprak pekok iki. Ayo ngomong lah. Marahi kowe iki nun sewu. Ben pinter Lah. Udah cangke astrone iso. Kali nyaman. Ing papan kini pajang wis kentekan prajurit. Yo gini kowe maju ning peperangan. Apa kowe ora duwe prajurit? Lah kok bisi aku? Sapa jenenge kak? Haryo Penangsang. Iya, Aja kleru engko Haryo Perangsang. Oh, wedi men kali biasa deh. Ora basa. He, Arya Penangsang. Aduh. Piye. Ketoprak iki suarane cilik. Haryo Penangsang. Aja wani-wani karo aku. Dadi cilik suarane cilik. Aja terus Haryo Penangsang. Ketoprak iki suarane aja cilik iki. Nggih. Hei Kalinyamat.
Wonten dawuh, ana apa Arya Penangsang? Ngono tadi ngoten. Ana ngapa Arya Penangsang? Nah, omong ki aja nginang ngene. Lah terus ana apa Arya Penangsang? Aku ya sampean ki bagamu ra ngene sing bagian ngene kono. Oh, 50 mau. Hei, Kang Yamat. Apa njur pajang wis kentekan prajurit nganti kowe sawijining wanita maju ning peperangan iki? Terus aku arepe bales dendam ning sampean ya. Ambek iya. Ya ampun. Diwasi sik to, langsung inti ngono lho diwasi. Iya, aku saiki arepe bales dendam. Yo gene kowe arepe bales patining garwamu Sunan Hadirin. Njur eman kulitmu yen beset ming sademo ngadepi Arya Penangsang. Aku ra trimo len bojoku kok pateni. Yen kowe ora trima, ayo nyawiji ana ing Jipang Panolan. Emoh, ora sudi. Piye? Ora sudi. Karyamat. Apa? Yen nganti kowe ora gelem nyawiji ana ing Jipang Panolan, bakal ndak sirnake wondene kaya garwamu Sunan Hadirin kowe. Ayo. Aku arepe bales dendam. Yen kowe mlayu ngalor paramu bakal uber. Hei, Karyamat. Aja kowe ngino marang Arya Penangsang. Ngendi papan mlayu bakal tak gelak kowe. Gagak Rimang. Aja kok ben dadi Gagak Rimang niki. Jaran. Wonten dawuh, Dik. Jaran. Jaran kok wonten dawuh. Jaran. Jaran. Terus. Sik, sempok sik. Mas nilai tabuhe kenong ya. Nah, ini. Sik. Ini dok, jaran ini pekae. Karyamat. Tuh, ing papan kini sing mbok adepi ranono liya. Arya Penangsang yen nganti kowe ora gelem nyawiji, pendah. Boyo ngopo kowe bakal ndak ruda weksa kowe Karyamat. Hei Karyamat. Hei Arya Penangsang. Hei Arya Penangsang. Uberen aku yen iso. Uberen aku lek iso. Aja kowe jajal malah Arya Penangsang, Yes. Sik. Hei. Karyamat. Tuh. Yes. Tuh. Santai. Iya. Tuh. Mas. Oh. Hei. Mas. Awas. Karyamat. Piye? Yo gini. Kowe ngalor ndak uber playumu banjur kidul. Apa kowe licik, Karyamat? Coba yen iso. Uberen aku. Piye? Karyamat, aja kowe wani-wani njajak Arya Penangsang. Tok. Tak. Tok. Karyamat. Ayo. Karyamat. Piye? Iso ora nguber aku. Napa to? So. Ganti Napa? carane iki. Cantak. Ganti. Gagak Rimang. Arya Penangsang. Sikile ora padha. Jarane kayak kencing manis terus diamputasi. Ya Allah. Mbok ngene ya sakit ndokku. Lah ora enek pancikane kok ora. Bingung to wis. Yo. Gagak Rimang. Gagak Rimang. Karyamat. Oh iya. Karyamat. Sepisan meneh tak kandhani, kowe nyawiji ning Jipang Panolan tak dadekne bojoku.
Tak dadekne bojoku ning Jepang Panon. Iki mbiyen pancen pemain sirkus, Pak. Gak bakal nakal iki. Kali nyamat Piye? sepisan meh tak kandhani kuwi nyawijiyo. Gak bakal nakal. Jalan kula ngeten iki, Pak. Ngalem jalan kula nggih. Merinding, merinding. Merinding. Nyawijiyo ning Jepang Panulan. Tak dadekne bojo utawa kowe urip mulya ning Jepang Panulan. Aku ora Sultan sudi. Hadiwijaya garwamu Sunan Hadiwistu Mekaning Pati. Mula saka kuwi kowe tetep nyawijiyo karo Harya Penangsang. Aku ora sudi. Piye? Ora sudi. Ora sudi. Kali nyamat. Piye? Ngapa? Sepisan meneh tak kandhani kowe nyawijiyo ning Jepang Panulan nyawiji karo aku. Iso ora? Aku ora sudi. Arya merangsang. Penangsang. Iya. Merangsang. Piye? Piye? Aku ora sudi. Aku panggah ora sudi. Yen ora sedi bakal tak undhomane peksa. Kali nyaman. Mlayu kaya ngopo kowe bakal tak bujung kali nyaman. Lek iso uberen aku. Bakal tak bujung kowe kali nyaman. Jane jalan kok celeng. Lagi numpak kok nrudus. Jangan dulu dong. Kali nyaman. Iya, uberen aku. Sampai lek tak iso. kandhani kowe gelem ora nyawijiyo ning Jepang Panulan. Aku ora Yen ora sudi. gelem bakal tak undhomane peksa kali nyaman. Uberen. Bakal tak bujung kali nyaman. Wes. Ho. Ngapa? Wes, kalah tau. Loh, penak nih. Kalah tau. Kok Piye? gak waras ya? Ngaduh kowe. Lah kok tukangku kena wesi iki. Wah, Si aku walah Sida to. uber aku apa ora? Wes, gak tau ber kowe anu kowe liyane aku. Oh, Wis gelem ra gelem wong loro kok iso. Aduh, aduh. Ning apik to jak ngetopo. Awek gundulmu, kono apik kowe iki lho. Nyapa? Jaran dipekak kudu lek ya mlayu. Lah terus Malah mundur kowe undur-undur. mekae kenemenen mundur kok iso atret ngono lho. Ayo gawe kono. Mbak ora. Loh, ngapa? budhe iki lho mbok jak nyapa kok iso. Kuwi tanggapan lho. Loh. Kok tanggapan. Apa deh? Nembang. Pun nembang napa, Bre? Apa le? Barang. Nembang. Senengane jenengan napa kalemenanipun? Napa, Bre? Untuk wedokan. Oh, iya iya iya. Wah, Iya. kaya nggo kenong kethuk barang to ning mburi. Nek kono gundulmu iki lho, Mak. Kaya kenong kethuk ayo keno. Suara. Sepiro lho. 6 sapro 6. Bes. Aku urung tau krungu suaramu. Le? Nggih, Bre. Le. Hemboke Mbok, Ada ngopo le? Mbok, Piye? kok wedi meneh. Dinikmati. Aja kok mburi lelek ndelok le. Aku jaluk dikawinke. Cengkokmu anyar le. Nggih, Bude. Mbok, Karo sapi. karo sapi gitu. Hah? Sapa? Oh, kleru to le mau. Kalau sapi pengen duwe putu kaya pedhet. Oh, guyu. Aku mau kleru to le. Sapa? Oh. Dompet dandanan. Karo sapa tali
Yo cek kok anyar le. Sing bocah. Ibu. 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 Nah, Ibu. kayak apa le? Ibu mau tengah. Ah, Kok ibu metu. ora lho le. Ora iki. Sing penting nonya wani. Yo sapi kuwi mau le ana nyawane. Sono. Oh ngono. Ini ya, Nduk. Dituruti anakmu. Heeh, tak turuti pokok. Apa sing dadi kekarepane turuti. Nggih Pak Joko. Mergo wis nyatus-nyatus mau ya, Dek. Bapak mburi ae. Mas.
Jalan. Ini energi Mas Joko. Energi. Jadi tidak ada yang lepas kendali dalam mengemban amanah sebagai pelaku seni. Mula lenggahipun panjenengan dalu niki minangka makripatipun gen syariat pun ditinggalke. Syariat ditinggalke, makrifat ya pun ditinggalke. Jadi sami-sami mlampahipun. Mula dalu niki kula kalian Mas Jo tetep mangayu bagya anggenipun gelar wayang kulit sedalu atas napa nggih bale napa arca candi Bintar serta pagar Panengker Arca. Mula mudah-mudahan menjadi cagar budaya, destinasi wisata budaya wonten Kabupaten Blitar. Insyaallah boten ingkang lenggah dalu menika Pak Lurah sedaya stafipun jajaran mustika sedayanipun kasriyo warga masyarakatipun insyaallah niat ingkang sae, niat ingkang bermanfaat insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembah nuwun Mas Joko. Kirang langkungipun untuk kajengaken kula pangapunten kula Mas Putu pinjang sanget rezeki saged nakembasane. Amin. Siap donga-donga nggih Mas. Siap kali amin. Ayo, Bro, pembagi lakon. Ayo, Bang. Yo, sebelah ke halamu.